Iya ta ya. 70 sewita 50 40 35 bayar nya 30 30 arma. Wis kan 20 kono ta. Wah ra iso. Wonge selalu ngono. Sini 30. Ya sakali leker selawe. Yo wes. Lihat iki. Ini 40. Ya 20.000. Yo. 15. Jadi mari. 20 gemang. Apa kita ini 15? Yang kena 10 gelem, Mbak. Mbak. 20 gelem nyong ae ayu wi. 20, Mbak. 15 piye? 20 baru dulu. Angkana bareng lunga kok ngenyang 5 lah jan nganyel ke tenan.